Apa jenengku? Gina. Gina, gak kena. Jeneng gak kena. Ya sering gak kena, kalau kena. Mercone ki nek kene nyumete kapan? Bar bodo apa nak bengi? Bengi nyumet. Lah nak bodo ngene nek salat nyumet gak? Nak bodo banget nyumet kabeh dak kabeh ya. Nyumete nanti? Nang kene? Nang lapangan tenis ki. Ah, sing gak omahku. Aku nyumet nanti juga aku tak sempat gak omahku dhewe. Nek ngene pas ana cucir loro tak gak mesti sama mamu tak gak sempet ngene. Bu, aku tak minta. Bentar. Nek aku tak minta, ngono kok. Bu, apa gak poso? Saya kok poso. Poso. Ah. Poso itu